wong mau di si akhirnya kirik. Kirik ngerti artinya? Kirik ya kirik. Nggih, sendal monggo. Nggih. Apa mau ngomong soal kali ngedus niku jane mboten jarang nih Mas. Wong niku kayak pipis iku bisa sing mundur. Oh. Mboten jarang niku. Oh, berarti aku kayak pipis. Pedhe mundur kok jur pas kowe. Berarti apa wedhus kok dasi pelontang ngono ya. Ya, heeh. Sebelahan sing ndateng kuwi. Ono gosane pisanan kuwi kok kaya ndas lele semeleh. Ora, aku gumun kuwi. Pelontang uyah kok ono wedhus. Saya diselangan Pak, tembang sing napa? Sing bawa pitutur aku bawa. Lho, Lah, iki go ono piye sepuh Raden anak. lho. Mosok kuwarat iki ngono kuwi sama Yo, iki. nanti tandane isih gelem ngrungkepi lakune anak. Oh. Kena paku-paku adan jenengan Nggih. kare kula. Lho, Nggih. ya ngono ayo ngene iki. Lho, ono paku ngayar gasul. Wong sing gadul ora bolo-bolo pengrawit aku. Lho, Kalau jenengan iso Gasul. Pak, aku gawe kiritan ngono yo. neng nong ih. Ya punya bawa apa iki? Kula daluk kan Pak, daluk tembang. Kok iku? Sing sama nggih. Res. Esuk, bener ta? Bawane? Esuk-esuk Oh. Mas Petro mboten. Nggih. Nek santan nggih kula santan saking Pujangga lho. Esuk Mbak Ayu yo. Wah. Ngemek tukak ngono. Sajane sing marai saru sinten sih? Aku kan sih. Mboten kok. Yo nek masalahnya wong saru ki lumrah. Napa? Mergo wong ki gaweane dadine mergo saka saru. Napa kita? Nah, mun sewu. Nggih. Mun sewu. Kalau putrane jenengan iki Bayu sing pinter ngendang Nggih. iki asline saka Kangkung lho. Kok sok aku? Oh, ora percaya temen. Ora percaya lho. Wis saka Kangkung lho. Ya sak ora percaya. Oh, ora percaya. Saru mendengar. Inawoha Masuk sendiri. Moga Pak. Monggo Mbak Kangkung. Dipengane sak pinten Mas? Nggih, semene Pak. Kaya iso. Jawa nggih. Nggih. Nek kula sakepan ora padha nutu kok Mas Bro. Kang Lores pipun, Pak? Esuk-esuk Pak Ayu iki padha nujes. Paring kamus. Mosok tak kepake bojes iki. Kemaris lho, ora kemawit. Wis. Cumawik mawon.
Nggih. Dudah putra kang pendem repane pujangga seniman. Nggih monggo niku wonten piwulange lho Mas. Saged ora metani. Nggih. Apa kabur tantur subara sinau. Nika nak dipun perdhakaken dawa lho Mas. Nggih, nggih. Iki cebloke tandur nanti dadi netes wong dokon setiki gemi. Nggih lan hati-hati. Nggih. Kok dipun iso kopi pun sih. Awit menika nggih wonten ing napa dedekan niku wonten anu omong kabur tandur subur cimawi wonten niku. Nggih. Monggo Mbak Sumara. Omong kabur tandur subur sinau. Kresek-kresek kowe sing kelingan. Nggih ta? Nggih. Oh tenan iki nek ora didudah niku emang banget Mas lagu niki. Nggih, nalika semanten kula teges boten kepangke pujangga seniman Semarang Mbak Sri Puji. Nggih. Nika malah kula dijaluki tembang Napa? Moyo Jawa. Sujune kok aku iso ngimbani. Lagu semoyo. Niku mutiara kanggo betul suwati kinartosa. Nggih. Lah nika iki kresek-kresek yo nak kon apik durung ning iso nemokake. Nggih. Monggo dipun aja. Oh, sik. Yen kula rasipun pelok barang. Ayo belok bareng. Pelok barang menika lagune Bersih Desa, Mas. Bersih Desa nganggo dibawani, bawane swara kakung. Ayo sing ngendang bawa le. Ayo bawa. Aku jare lah rada curiga aku terang Mas Petruk curiga. Apa? Lompane kaya ngono kok anake kaya wae dulu. Ibune swargi yo mring semono. Nggih. Ning kabeh mau dikisani Gusti. Nggih to Mas nggih. Wah, nggih. Ayo le, bawa le. Kaya gremok. Kapan iku kapan iku kaya ngono tadi kuat jiban Basul baku Wajiban baskom. Wajiban ke baskom. Ayo murid adoh suker sambel. Ayo kalau bakar lan nang mabuk iki ta. Yo. Iya angge tu mandakar yo. Baleni apa?
Opo aku perlu nembak kabeh dadi mal pirang-pirang lagu to? Ayo ora apa-apa. Wis, rene iki wektune ya wis saya ngangsek kok. Yo leren iki tembang ah, leren. Ya wis, anut aku ndak malah ngisru-ngisru iki ya. Oh nembang, mau kudune kon nembang. Ayo kudu nembang ya. Waduh. Wah. Duwe iki kagungane kono rasa. Wah nembang apa ya? Aku arep nang kok arep dudak kuwi orang bener. Oh, apa? Slendro menyerok. Ya, wis tik aja. Ya. Upamane lagu dangdut nek cara karangane Mbah Narto kae. Oh, iya. Sing tembangane tak dangdut ngono kae. Ya, ayo. Bungani Skoburi, Sarang. Lagunya kayak tanah dangdut iki kok lho. Tata dangdut suka gambang iki. Ah. Suka gambang. Dangdut kendangane. Aduh ae. Gol megal. Ya. Pokok sangan mau saking buka teluk kan boten apa-apa bubar-bubar. Nggih. Oke, Bu. Dangdut. Ya sak sampean Mas. Sak sampean. 1 2 3 4 5 6 7 ngono ta? Garepe 8 ora. Ayo 10 Nggih. 1 2 3 Sing gelengane to? 4 Papat sikil gedro. Nggih. Nggih, nek iki ra dijudah Mas Bagong. Eman-eman ndak kesilep karo liya-liyane. Nggih to. Ning Reka Pujawa biyen iki diwangi sesire. Tenan Mas. Mau iso kesilep karo bubuk asmara, karo gebus asmara, karo darat. Lah niku jaman niku enten Mas Bagi biyen nang Nggih. panggung Paton Pulau Sendadut Nggih. karo lagu Mendung Wedoani panggung urung golek. Nggih to. Ning sakniki sak dewe netra wis Nggih, ilang. pun ilang. Sinom sak nggon-nggon penak. Luar Asmara tambah. awan bengi penak. Nggih. Ngakoni niku Mas
kula sempat banyu wedang kopi. Nggih. Niku ngakoni Mas banyu kula. Oh, Oke, pas Mbak Dukun niku Mbak Dukun. Iya. Zaman sore sak kedeping niku saiki ora bakal ketok. nggih. Kali anu Mas Botan. Iki kula kesempatan panjenengan Botan. Iki dudah Petiara kependem sing sak jedeg sak pengawe. Iki kok badhe nyuwun dengan lagu rock and roll. Semoga rampung isi. Ayo iki bariki. Iki Suwandoro. Oh, gajul. Mongko wis wae gampang, Mas. Dadi arep mulai. Ya. Siji loro telu. Siji loro telu. Ngoten Pak. Nggih. Papat siji loro. Pak, jebulane kaya nek dinake kaya Ayang. Lho, udah Petiara kependem, Pak. Oh, Ojo. Ojo sik. oh, sik. Pak Surat. Ribut. Jenengan bolok kula. Nggih. Bolokku. Iki kula kok nyanyi rock and roll ta, Pak? Nggih. Ya iya. Oke. Ora boleh Mas Petro. Lah kowe balane sapa kok rene teko? Dosa kowe nek bali dosa kowe. Dosa. Dosa kowe. Dosa kowe. Kowe nek dosa kok bener. Niku nah, niku. Iki. Ngopi lho, wis ngopi. Oh. Aku nek arep bali ditemu dengan kopi sik lho. Ayo niku. Ya, rock and roll. Rock and roll. Nggih. Kok kelingan ora. Oh, kudu kelingan. Ayo. Kudu. Balungan siap kabeh ketene. Iki sing waca. Nah, Ayo nak kowe kudu urip. iya toh. Kowe kudu urip. Nah, wis. Ora apa-apa santai ae. Kowe nadane telu petek dhuwur lho, Pak. Nggih. Apik sampean. Ora basok. Wah, ya kok apik Pak. Nah, kali kuwi lah kuwi. Yo, suarane koyo Pak Dalang. Persis Pak Dalang suarane. Matakan sedaya Indro ngono kuwi. Apik ki apik iki. Wong dono. Hei. Mbak Suli pasal. Bang Sule Bali kono. Wong donya Mbak Suli. Hei. Apa sih iki lunga? Iya. Wong dono padha elinga. Wis eling Marang ciblek. rono wae. 1 2 3 4. Hei.
biasa. Dagelan ra diundang kok. Ora ngono Mas. Aku harus kontrol jenengan to. Nek dadi jenengan ora tidak arep ora gelem gampang aku ora mampu kono. Ngono lho. Mantu ya kok. Nggih, lagu lawas. Nggih. Siji ya gajare aku munggah panggung. Nggih to. Nggih, lagu ini kalian Anoman Obok karo Mandor Wedoan. Nggih. Iku ngarep panggung ora ketut kuwi ora urut. Ning tak ngajeng iki wis kampung-kampung ibarat. Ora menang karo bangsane Simon lan Tapi Turu. Nggih, Mas nggih. Nggih. Niki malah anu kok. Dalem Kerawan panjenengan iki malah keutungane presiden-presiden. Dudah Mutiara. Nggih. Mbak Yusuf Malang bahasa tak kae lagu, aku juga kentar karo kowe to Mas. Nah. Yo aku yo ngono. Kejaba ngoten niku nak anu, makane napa jenengan boten munggah kula jenengan lagu sing pelok iki diselidrokke terus ngoten niku. Bangsane rada kempling. Nggih. Lah niku jajane yo niku nak cara sekolahan kanggo apa kae skripsi ya, Le? Nggih. Sampe pelok ning yo iso Mas. Perahu layar slidro kasing do napa nggih, kasing do kukuan Mas. Lah ning ngaten nggih Mak. Nggih. Dadi ning mapan karo kanan sampe guru iki dek slidro. Nggih. Ning digawe pelok iso ning rasane yo. Nggih, bener ngoten niku. Rada kempling. Nggih. Iki dhek pelok digawe slidro isone rasa ya kurang semangat. Nggih. Mereka diriwangi metu sing Nggih, kadewasa. terus Mas nggih. Nggih. Angel lho Bang ngene iki. Nggih. Mas, Pak Surat, Pun. itu saya kata sama rokok dhewe aku iki. Aku nggawa sopir dhewe so. Nggih to. Nggih. Piyu kadake ora gelem gajul. Oh, sik ora sah ya. Aku betul saya kok semar bahasa. Hai mengiwo. Pengi Pak. Susu apa? Mulane to. Jare Iya, jare iya. iki dhewe kok bar jam itu ora apa-apa. Ora apa-apa. Engko nek ana dalang karaoke. Anu tak iki kali apa. Aja takon dosa. Kang Gareng. Apa to? Botone saya nang semo. Kaya kurang prayoga ya to. Anggone suka mari suka. Kok banjur lantur. Kan durung Janaka wis ngawitane bebarengan karo Kyai Swadara. Ayo disebut wong aku duwe kewajiban matur kan durung Janaka. Ayo, nek ngono ayo Truk. Lagu sing kepen hasil kok ya Truk.
Pola para sang Arjuna esmunya kang lagya kang manungsan sawangnya gendrena manis Kakang Semar Badana yo ayo terparing pekit kowe ngadawu Gusti Arjuna sawise padha matur aku bakal nyuwun pawatan pitur anggota kongkon swanara negara Dwarawati ora ana liya kejaba mung boyo werna gondang kasih Kakang Semar menika pitur sampun ngados sekarang kalian kula sumanggaken Ndara Arjuna badhe purba masesa Gus Ndara Sanapa Petro lompat kuwatir paring dawuh Gus Ndara Arjuna kepiye kowe tak kongkon swanara kersane Koko Prabu ing Dwarawati bakal boyo werna gondang kasih Petro dados ing kawulungan Gus sampun urusan bilih Petro menika boten dikenging dipun pitados namung dawuhipun Kang Raka Sena Prabu Bathara Kresna menika bilih tekno gondang kasih menika kagungan sesuatu tahu beborno Gus apa bebanane Petro sok sinten saged matan sangkipun tekno gondang kasih menika badhe pun lados sing atos dumugi jaman menapa kemawon Gus Arjuna mulat para sang Arjuna esmunya kang lagya kamanungsan liring netra kadya kamantyan yen pancen kowe mangkon ayo digelak lakune wae Kakang Semar Badana yo daya-daya aku bisa pinanggi manut gondang kasih aku ingkang bisa batang cangkriman Petro wonten dawuh Gus ayo karo sampeyan Praja Dwarawati supaya sama aku bisa kasembatan batang cangkriman gondang kasih pun monggo kula dherekaken Gus Arjuna
kakang kowe ana tau pangandhe kamu apa sawetara suwe pun kakang lan Siadi lan uga Dimas Arjuna lagi iki wae sowan ana ngasaripun kakang coba dangunan wah iki kuwi pakor sesuk ora ana liya kejaba mung terwaji kangku apa karepe jlaprok kene sawetara dikalake kewajiban ora sing bocah ora mesane buta aji kakangku mengkono yayi butuh diwae kakangku iki kadangipun kakang Dimas Arjuna kula wonten paring dawuh Koko Prabu sawetara Siadi ninggalake kewajiban lan uga sawetara ngurasana ngasaripun kakang ana wigati apa yayi bocah Agus Arjuna dados ing kawunikan Koko Prabu estunipun anggen kula sawetawis boten suwang musuh dalem Koko Prabu menawa dinten menika wigatos sing suwan kula nalem badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Koko Prabu menapa dirikan Mas Werkudara estunipun kula menika badhe kaya satu kali panodya ingkang mapan wonten ing negari ing Dwarawati sampun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kowe bakal ngayunake sawijining panodya yayi kula nuwun iki Koko Prabu lah banjur tok apa mergo atiku kundur sarwa awit menika wanodya menika dite sami praing wanodya ketingalipun menika mantasan widodari Koko Prabu Yayi Arjuna wonten dawuh aja kaya ngono ya Yayi emano kabeh para garwa lan putra yen to Siadi sawku bakal nuruti marang hargane asmara nuruti marang hargane kamaksamu ora ana liya ana pangandikaning para winasis nuruti budi ingkang kawula raga ingkang katempuh Yayi yen ngaten Koko Prabu menika boten badhe sabiyantu dumateng ingkang layanipun badhe kayuh dumateng punten Bonda Kasih Koko Prabu pun kakang kula paring milah Yayi mula yen sejane Dimas Arjuna kaya mangkono mangsa bodho bejo cilaka bener luput tandang ana dhewe Yayi Arjuna